Paling tapi aku gak tahu Samsung. Enak paling weku turun kok. Wong gak sengaja kok. Wong turun no dadane ki ra sengaja keturun. Yo sengaja. Disengaja. Awake kesel terus turunin dodo. Ah, dijaro miri-miri dhewe. Ucul-ucul dhewe taline. Tapi aku ndelok kula dracin. Asik. Cinta. Yeay. Gede kelantar panjenengan adik Vela. Sapa? Velia. Ya, yang punya lampian. Lokom, Duk. Tuku tempe no aku kei. Kandane ono tempe mentah Mas. Mentah. Tempe mentah, Duk. Yo nek pasar. Tempe mentah to mateng. Oh. Mi
nok karo ati Dalam mas. gayamu jan kaya selebriti nyandang nganggo rango jiwani mergo saiki wis dadi penyanyi nok barek wati Dalam mas. danmu Apa? apa nandang nganggo rango jiwani mergo saiki dadi penyanyi eling Aku eling. biyen dodol sego kucing bareng sak